10-20 ketoke hamung 10-20 tekone mung 30 wektu kaya mlaku alon nglinding ing antarane adan lan adan kaya srengenge sing kesasar ing pucuk langit. Ing sudut dalan kutha ana wong lungguh nyender tembok lawas, lambene garing, mripate kliyengan, wetenge muni lir kendang suwung kang ora tau dipun tabuh. Ramadan teka nggawa cahya, nanging ora saben wong kagungan meja kebak pangan. Ana sing buka poso nganggo kurma lan banyu bening. Ana uga sing mung ngombe ambegan. Ngenteni swara maghrib kaya ngenteni udan ing lemah kang pecah-pecah. Hananging kanggone wong sing kaliren nganti gemeter saawak, kuwi kaya tumetese udan ing mangsa ketiga ngerak. Krasa yen kuwi enak sing kepati-pati, sanadyan mung sega sak kepel, sanadyan mung banyu sak teguk. Nalika wong liya gumuyu ngubengi piring, dheweke nyawang langit, nyuwun marang Gusti supaya 10-20 iku ora dadi suwung, lan 30 ora dadi jarak kang nglarani. Ramadan ora mung ngenteni luwe, nanging uga ngelingake rasa yen ana weteng kang luwih kosong tinimbang kita. Yen ana tangan kang luwih gemeter tinimbang tangan kita. Ing bukasaning adan nalika swara takbir mecah sepi, wong iku ngucap lirih, "Ya Allah, sanadyan mung 10-20, mugi dados berkah kang nguripi." Sudira Jaka Lelana, 5 Maret 2026.